Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamah Muhammad Nawawi al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amaddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu hadiyat. Wal maqalatul hadiyatu wal isrun. Makalah kang kaping 21. Hadiyatun niki mboten mabni. Nek 11 sampai 19 niku mabni. Wal isrun mesti 11 sampai 19. Kakak diagal. Kak nek dosa mlebu neraka. Sampai kleru maca al hadiyata mlebu neraka. Wal maqalatul hadiyatu wal isrun lan utawi makalah kang kaping 21 inggih menika kila dipun ngendikaaken. La gurbata ora ana apa nek jawane Mas? Ngumbara. Iya. Ngumbara ya dadi. Nek makna saiki ne ora ana keasingan. Ora ana keasikan iku maujudah lil fadili kadhe wong kang agung, wong kang unggul, wong kang utama. Walawatonan lan ora ana tempat iku maujud lil jahili kadhe wong bodho. Nek wong utama duwe linuwih, duwe kelebihan mbuh apa kemawon, ndik-ndik nggon mesti den butuhke, mboten wonten rasa asinge. Tapi nek wong bodho angel nemu nggon. Ngono lah gampange. Ai maksudipun al-muttasifu bil ilmi wal amali utawi wong kang duweni sifat bil ilmi kelawan sifat ilmu wal amali lan sifat ngamalno ilmune. Kana iku ana sapa al-muttasif mukarraman iku dadi wong sing dimulyakno, muazzaman iku dadi wong sing den agungno. Indan nasi miturut manungsa. Fi ayyi baladin teng endi-endi kemawon kana ana iku teng endi negeri pundi kemawon kana ana sapa al-muttasif. Fakana moko ana kulo baladin apa saben-saben negeri utawa tempat indahu miturute atau bagi muttasif bil ilmi wal amal watonan iku dadi tempat tinggal. Walau kana senajan ana sapa al muttasif bil ilmi ghoriban iku wong sing asing. Wal jahilu sebaliknya, wal jahilu lan utawi wong kang goblok bi khilafi dzalika iku beda kalih niku. No iso. Tempat ning dia asing. Nyaluk wifi. Iki omah sing Darul Muta'alimin gak kena. Gak kena. Darul Muta'alimin. Apa Mas passwordnya Mas? Ora disandi. Astagfirullah, iya. Ora disandi ngono passwordnya. Sanjangan nang ibu. Ora disandi. Wes. Mantun ngoten wal maqalatu tsaniyatu wal isyrulan utawi makalah ingkang nomor 22 inggih menika kila dipun ngendikaaken apa lafat mangka nabi taati indallah qariban kana bainan nasi ghariban. Malah sak wali iki. Man utawi sapa wong ikan iku ana sapa man ditaati kelawan taat indallahi di sisi Allah qariban iku dadi cedhek. Kana moko ana sapa man iku bainan nasi kana ana sapa man bainan nasi ngantarane manungsa ghariban iku ngrasa asing. Ini beda nih. Wong sing parek mbek Gusti Allah mergo taate niku biasa ngerasa asing nek ana nek kalangane manungsa. Aneh. Mergo napa lah niki alasane ben jelas. Manutai sapa wong istanasan niku wis kadung akrab sapa man bistigholi taatillahi kelawan sibuk taat teng Gusti Allah. Sara moko dadi sapa man niku mustauhisan niku ngerasa asing. Gersah ya. Ya, gersah. Anin nasi nang manungsa. Waduh, iki. Piye wong-wong? Iya, Masa beda. Dia kan merasa berbeda, orang gak beres gitu kan. Jadi asing, Pak.
Kowe aku banget iki. Taek. Angel bener wong-wong. Pak, aku ndelok apa lagi asik, Pak. Aja get Mas, iki direkam lho iki. Ya Allah, salah kepel. Astagfirullah. Alfa Rosa, Yo, disclaimer alfa kepel ngono ya. Alfa kepel. Ini ngerasa asing. Asik. Mbek kelakuane wah, mosok ya ngono. Ya, ki ngepuki wong tok daline. Pokoknya aku golek sing apik-apik ngono, Mas. Sing elek kene wong. Ya Allah, kudu dikeki ngono, Mas. Wong ku kelakuane ngoten, nek jenengan ojo nggih. Lan ojo ngoten. Salah ku peken dhewe. Apik-apik kek wong ae. Nek kula kan. Heeh. Tapi tak pedi. Wal maqalatu tsalitsatu wal isran utawi maqalah ingkang kaping yang ke-23 iku kila dikon ngendikakno apa lafat harakatut taati dalilul ma'rifah utawi gerak ketaatan iku dalilul ma'rifati adalah tondone ma'rifat. Tondo to gak iso mestekno. Kama kaya dene ana harakatal jismi kaya dene sak temene harakat atau geraknya jisim dalilul hayati iku tandane urip. Dadi tandane urip iku obah karo modot. Iya. Kuwi tandane urip. Lek gak ono dua sifat iku gak urip. Nggih, modot kali obah. Iling-iling niki. Aja mikir liyane, iku yae. Tandane iku. Tandane taat ya makrifat. Lek tandane makrifat iku ya taat. Lho, gerake taat iku tandane makrifat. Makrifat iku apa? Kenal ngono ae wis. Lah mosok ngakune kenalan Gusti Allah ana Allahu Akbar gak melok Allahu Akbar ya melok lah sithik-sithik. Ngerti ya kan salah dikai roh. Heeh. Ngono maksude. Sithik aja abot-abot, Mas. Wal makna lan utawi maknane iku ana ityanal abdi sak temene nekanine seorang hamba atau ata ing taat lillahi teng Gusti Allah. Hamba melakukan taat teng Gusti Allah iku alamatun dadi tanda ala ma'rifatihi ing atase kenale abet niku lillahi teng Gusti Allah. Titik. Fa idza kasurat moko are kalane akeh apa taat kasurat moko dadi al ma'rifatu apa ma'rifat. Dadi akeh apa al ma'rifatu ma'rifat. Akeh taate ya berarti ma'rifate ya akeh. Ngono ae. Iki teori lho Mas. Sekali lagi teori. Gitu ya. Iya. Kok ngepreng jenengan Gusti? Kok Hmm? ngepreng jenengan Gusti? Ya kuwi arek tak critane ngono lho, nggo yo ngakak. Iki korban-korban lho masalah. Jenenge anak ya. Ibrahim wis berharap suwi. Nah kok malah ngono berharap suwi bahkan sampai sumbar. Ojo kok mek unta Gusti. Cara aku duwe anak lanang lho besok jenenge korban tak korban. Lara suwi pirang tahun lahir teko Siti Hajar. Mbok ya sing dibeleh sapa ya debat lama. Wis pokoke anake kuwi mimpi dapat dikon beleh. Tenan ta ora. Tenan ta ora mosok yo ngono temen Gusti, lah ngono ya. Bareng wis akhire tenan ompo nang anake. Sing paling gendeng ya anake maneh iku. Bareng ngerti sampekno, nak nang kowe aku ngimpi usaha nyembelih kowe. Lho nek telah perintah nggih monggo, Pak. Lho rak gendeng lho kuwi. Mosok ngene lho Gusti. Mosok tenan ngene lho bareng tenanan Menang 4-0. bareng kate di Indonesia atau saiki 19? Musuh? Filipina. bareng wis kate diboleh tenanan kan ndak medas, Mas. Duduk gak medas gamane, Mas. Rasa atine iku sing gak medas, bareng tenanan mbek nangis-nangis ngono Bro. Iku tenanan ta ora iku kan disah meneh tenan bareng sampai ping 300. Wis kon wis tenan kekasih kowe. Kuwi mek ngeprank tok kowe iki. Ora gantene udah sih. Nah, kek di prank. Nek di prank malaikat sakjane Gusti Allah sik iso ales, Mas. Kuwi cara Ibrahim ya awakmu, Pak. Iya. Ya Allah. Niku kaedahe wa idza qallat maka ora muno titik apa ketaatan iku qallat maka titik makrifate. Alasane li ana dzahira krana sak temene sing zahir miratun niku dadi miratul batin niku dadi kacane barang sing batin. Sing batin ketoke ya nang sing zahire kuwi. Sing zahire nuduhno batine. Biasae ngono.
Biasane. Teorine lho. Teorine ngono. Ojo jeru-jeru njaluk sing jeru ya sing ketok iku nuduhno sing jero. Yo ngono kuwi biasa. lah. Nek ketok lek aku butuh duit. Lha ku ketok. Ketok. Biasane batine ya ora ado. Iya. Apa le? Nggih kados biasa ae Gusti. Duit to, malah jane ngerti lho jenengan. Nggih. Tibake ngerti no. Mosok ora tak direwangin ndonga barang. Ya Allah, wal maqalatur rabi'atu wal isrun wis ya. Oke. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.